Langgam ya, Mas. Yo, selamat datang Mas Igo Juragan Furniture CPP. Mas Parno, matur sembahun. Sopo Mas? Juragan Mas Parno, malah kaya pitung saiki. Mas Parno Juragan Juragan Furniture CPP. Furniture. Tiba-tiba di situ banyak juragan. Nah. Jangan salah. Lah niki iki nyah-nyah-nyah enggak Mas iki? Mas Pak. Oh, ora gur nyanyi. Ora ngilang-ilang ke. Bareng metu kometin kae malah dadi sisir metine jur ngene. Kok malah dibagi ngono lho. Muda-muda. Ayo cepet wae. Hah? Yo didadeni. Muji cilik bareng kok yo. Maksudnya dikasih Mas. Lah iya cilik iki ora ora bareng kok akeh duite yo. Oh gitu. Heeh. Oh. Kalih dosa mawon. Yeah.
Menika wau nuhoni pamundutan